Baru nganti nanggap. Lumuntur sang Rakyana patih nanging prawadya sawega pasur tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna Pindha Colotyana Sri Kawuryan Rekyana Pati ingkang abdi adipati Ayah Griwa Cumadung dawuh nadyan kula wau nderek seba nanging kirang wijanggen kula nampi sabdanipun sinuwun Prabu Stijo nadyan kula punanca ugra ugi Cumadung dawuh Rekyana Pati Ngapun mau nyorongi nyadong nyawa. Buta Traju Trisna kabeh wae ingkang dirembug jroning Pasewakan Agung Traju Trisna iki mau babagan Bumi Tunggarana monggo saiki Adipati Wahana ingkang nyatane Wahana kuwi reh-rehane anggir Prabu Stijo nanging saiki malah ngeyup ngayom ana ing Pringgondani mula babagan iki Rening Tunggarana kuwi kebawah keperintahan lan mlebu ing wewengkon negara Traju Trisna. Yen nganti Gatotkaca ngukui Bumi Tunggarana, Pringgondani bakal dikecah srana perang inggih. Inggih. Yen ngaten menika mangke, ya yen Adipati Wahana ora gelem bali ning Traju Trisna. Lan Gatotkaca ngukui Bumi Tunggarana. Antaraning Traju Trisna lan Pringgondani bakal dadi perang gedhe. Kang mangkono andher dawuh sinuwun Prabu Stijo. Wadyabala Traju Trisna supaya padha siaga tata-tata. Kanthi sikep gegamaning ayuda dina iki uga budal nglurup ana ing Pringgondani. Oh ladalah. Nggih ngestakaken dawuh nggih. Sendika ngestakaken dawuh. Lajeng pindhalipun benjang mlapa. Rasah kesuwen ketang colok lintang sambung ngobor budal dina iki uga ngluruh ing Pringgondani dawuhna wadya kang saben-saben nembang tengkara budale wadya inggih ngestakaken dawuh Rekyana Pati enjing bidal gumuruh
saking jroning raja engko ingkang pala kuswa prabusananira lir surya dalira saka ing jalaniti arsa madangi jagat tumungop paning sapucak ing ukir marabak bangsa wirat ning soroting surya mega lan gunung
Indra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre Sekar kadung ko kas kadanyo maweh raras radaning driya Paman Probowesa panjenipun kula rumaos perkawit kalian Kakang Prabu Stijo doh nyono cerak nyono dipun kinten Gatotkaca badhe milik dhateng kamukten bumi Tunggarana mongko sak gugut pinara sabta kula mboten darbi niat mboten gadah sedya badhe ngrebat kikis Tunggarana nanging sedaya kala wau awit saking panyuwunipun Yayadipati Wawana piyambak ingkang mratelaken bilih manut naluri sejarah bangsa Tunggarana menika tunggal darah kalian tiyang Pringgondani. Mila kanthi awrating manah kula lajeng utusan kaliyan paman kala Bendana supados ngaturaken nawala kunjuk Kakang Prabu Stijo ing Trajutrisna. Pangajap perkawis menika Kakang Buma badhe kula dherekaken sowan wonten ing Wirata nyuwun dawuh paseksen wonten ngersanipun Kanjeng Hyang Prabu Baginda Matswapati. Kados pundi adiling perkawis menika Tunggarana menika lestari ke bawah peperintahan Trajutrisna menapa wangsul dados wewengkon Pringgondani. Kados pundi paman kula nyuwun pemanggih pamrayogi tuwin igo bertikalipun paman Probowesa. Sinuwun netepi salokaning para pinter ingkang sorasipun yen gayuh bebener kedah ingkang adil lan yen netepaken pangadilan inggih kedah adhedhasar bebener ingkang sejati. Rening perkawis Tunggarana boten mijil saking kersanipun anak Prabu nanging tuwuh saking bangsa Tunggarana piyambak. Pramila paduka anak Prabu boten perlu wewet miwah perkawit dirgama sangga runggi menapa malih wekdal menika Adipati Wawana piyambak ugi dedunung wonten ngarsa paduka anak Prabu. Menika tegesipun anak Prabu tetep resik babagan Tunggarana jalaran wonten seksi ingkang kiyat inggih menika pun Adipati Wawana. Kula nuwun kepareng megat klimah sawetawis kepareng kula badhe munjuk atur sinuwun. Yayadipati Wawana piye? Ing abdipun Wawana nyuwun kanthi sanget kepareng paduka sinuwun ing Pringgondani nampi dhateng bebrayan ageng ing Tunggarana. Ingkang saestu kepengin badhe manunggal kaliyan negari Pringgondani, kepengin ngayom wonten sandhap paduka sinuwun. Menapa to daranipun mekaten? Jalaran miturut dongeng jaman Tunggarana menika winangku dening tiyang sepuh kula inggih swargi Prabu Kalamastaka.
Tunggarana menika boten kebawah Trajutrisna nanging mlebet wewengkon Pringgondani. Wonten ingkang ngrenggani Pringgondani nalika semana inggih menika ingkang Eyang Swargi Prabu Tremboko. Lajeng menapa sababipun teka Tunggarana tumunten dados jajan Trajutrisna menika? Kula boten saged matur jalaran kula tasih alit. Malah mbok bilih Pringgondani mriki wonten setunggaling sentana utawi kawula ingkang sampun ndungkap yuswa ingkang ngalami jaman kuncaran ingkang Eyang Swargi Prabu Tremboko. Mugi kawula kala wau katimbalana mbok menawi saged nyariosaken kanthi gamblang babagan sejarah kikis Tunggarana menika sinuwun. Kirikata risang Gatotkaca kiren wapakaroga suta Takapira Kresna muji kasektenira. Paman Probagesa, menapa wonten sawanipun Buddha ingkang sampun kladuk yuswa ingkang ngalami dhateng sugengipun Eyang Prabu Tremboko? Nur inggih ger wonten ingkang abdi pasisiran ingkang nami Dedya Sumber Katon menika rumiyin ngalami kuncaranipun Swargi sinuwun Prabu Tremboko. Yen mekaten katimbalana supados marak mangarsa inggih ngesahaken dawuh nggih anak Prabu Wadya Dedya Sumber Katon katimbalan supaya nyaket pisoane. Runamit pasang kali mantapi sinapeno ing elo duni dumawing tawang tuwang. Kula nuwun nuwun. Kula ingkang abdi pasisiran pun Sumber Katon kepareng ngaturaken pangabekti sinuwun. Ya tak tampa gawe gedene atiku. Sumber Katon lan aja kaget ingsun timbali marak ngayun. Kaki apa bener kaki Sumber Katon biyen abdi kinasih jaman Swargi Kanjeng Eyang Prabu Tremboko? Nokno ninggih kasinggihan mekaten sinuwun. Jaman suwita biyen kowe diparingi pangkat lan kalungguhan apa dening Eyang Prabu? Rumiyin pangkat kula nembe lurah. Dene kewajiban kula rumeksa sasana pustaka. Pangkatmu lurah. Tukang jaga gedhong pustaka. Yen ngono kowe ngerti sejarah kikis Tunggarana ingkang magepokan karo sesambungane Pringgondani. Inggih sinuwun kula gamblang sanget. Yen pancen kowe ngerti Tunggarana kae ke bawah wewengkon Trajutrisna apa ke bawah Pringgondani. Duh sinuwun, Tunggarana menika cetha ke bawah wewengkon Pringgondani. Menika cetha sinuwun nanging nyatane saiki dadi jajane Trajutrisna. Banjur lara-larae kepiye, mula bukane kepiye? Inggih, makaten sinuwun. Nalika Pringgondani menika dipunasta dening Swargi sinuwun Prabu Tremboko, Kadipaten Tunggarana menika tetepipun wewengkon Pringgondani. Nanging rehning ingkang Eyang menika dahat ketungkul anggenipun meguru kawruh kasampurnan dhateng ingkang Eyang Swargi Prabu Pandhu Dewanata ing Astina. Mila panjenenganipun boten patos migatosaken dhateng karahyananipun negari. Kalebet kelebihan ugi boten migatosaken Tunggarana wusana
wonten parang muka saking Surateleng inggih Trajutrisna ingkang jejuluk Prabu Bomantara. Kraman kala wau nyerang Pringgondani wusana saged ngrebat Tunggarana. Dados wiwit adegipun Prabu Bomantara Kadipaten Tunggarana menika mlebet wewengkoning Trajutrisna. Lah sareng gilir kuwantosing jaman Prabu Bomantara ngraman dhateng kayangan Suralaya ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Nanging lajeng dipun papakaken kalian Bambang Stija satemah Prabu Bomantara pejah. Saksirnanipun Prabu Bomantara Raden Stija lajeng jumeneng nata ing Trajutrisna nglintir keprabaning Prabu Bomantara jejuluk Sang Prabu Bomanarokasura inggih Prabu Stija wondene negari Pringgondani. Lajeng tumurun wonten swargi Prabu Harimba inggih ingkang woh. Salajengipun ing mangke paduka sinuwun Prabu Anom Gatotkaca ingkang jumeneng nata. Mila sinuwun menawi dipun nurutaken sejarahipun pancen leres bilih Tunggarana menika ke bawah Pringgondani. Nanging dipun rebat dening Prabu Bomantara Ratu Trajutrisna ingkang rumiyin. Dados Prabu Stija jumeneng nata ing Trajutrisna lan wontenipun Tunggarana menika piyambakipun namung kantun nglenggahi klasa gumelar menika sinuwun lenglenging driya mangung-mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin Sang nata mudha sang rerepa jagat dewa Karoro. Nanging piye nggonku bakal bebela menyang Tunggarana yen kabeh mau mung lelambaran dongeng. Ora ana bukti kang nyata. Lho, mangke rumiyin sinuwun. Mila kula saged matur mekaten jalaran kula ngertos buktinipun. Apa pancen ana tandha bukti wonten awala kekanjengan nalika kula suwita tasih pangkat lurah tasih kajibah nengga sasana pustaka babagan kekanjengan pepakemi aring wewengkon Pringgondani menika dipun pundhut ingkang eyang sinuwun Prabu Matswapati lajeng dipun simpen wonten negari Wirata. Wonten mrika dipun kempalaken kalian serat babat tanah Jawi sinebat pepakem pustaka Raja Purwa. Mila nggih menawi paduka sinuwun kepareng badhe nayenaken nyektosipun babagan bumi Tunggarana kula aturi sowan dhateng Wirata. Wonten mrika saged maos pustaka Raja Purwa kanthi gamblang lan jangkep sak gambaripun. Yen ngono aku ora kleru yen aku ngaturi Kakang Bima supaya nderek kesuwan menyang Wirata. Perlune ben tuntas perkara iki aja nganti ana dardah. Aja nganti ana rebutan kikis Tunggarana ing antarane aku lan Kakang Prabu Bima. Nggih, aku sing prapta ya Gertot. Waya Pyai Tot, Pyai Cilaka mencit. Waya Tot Cilaka. Mangke riyin Paman. Kula aturi sareh. Sareh piye? Dewekan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Merga iki Stija tetep bakal ngeyel malah dina iki. Stija ngrit Wadyabaya segelar sebaban bakal nglurug negara Pringgondani. Bakal njaluk balen Adipati Wawana. Karepe dhewe
cetha yen Kakang Setija mung bakal rusak aja-ajak dosa ngupaya kanca. Sajahe perkara kikis Tunggarana bakal glandang carang saka pucuke Paman Probokesa. Mangsiagake wadyabala Pringgondani dipun ketapake dipethuke wadyabala Traju Trisna inggih ngestuaken dawuh nger nyuwun pamit. Sinun reneng punjerang perkawis sanes paduka sesembahan kula Sinuwun Prabu Gatotkaca nanging inggih saking dasat kawula pun wahana pramila menawi wonten paya-paya ingkang datengi sampun ngantos gepok singgol sarira paduka Sinuwun senadyan rebabade kula lampahi sauger kula tetep saged ngayom wonten sahadap paduka Sinuwun yen pancen mengkono mangsa borong perkara iki lan ingkang praitna ati-ati Adipati Arna. Wah. Oh. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ranggana magawe klarira wang-wang dalah ngadeg kaya anda mentrang kaya Gandewa. Iki genah yen prajurit Pringgondani saha jenengmu? Takon marang aku, iki tumenggung Manggalayuda. Walah dalah parat jenenge meh padha. Aku tumenggung Prawirayuda ya. Sesembahanmu Gatotkaca ora gelem ngulungke Adipati Wana lan ngukuhi Tunggarana. Tegese pancen Pringgondani arep ngejak perang karo Traju Trisna. Sing cetha-cetha ngejak perang malah wong-wong Traju Trisna. Nyataning luruk tanpa nganggo layang penantang mula bakal malah diajangi jembar babu bareng opo ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis ayo
Candak lo. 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 Mati tenan aku. Lo. Tenan aku. Dia. Oh. Mati. Mati. Ayo. Mutiar. Mutiar. Ya. Etian. Mati ya. Waduh. Etian terakhir. Mati. Mark. Lo. As. Etian. Cocok tuh bak dadamu. Jomikat. As, join doi, ayo. Nyaut goto, ayo. Didu. Mati. Modar. Biar kowe. Modar. Sabaton. Udah mati tenan aku. Udah.
Sopo iki cakil pringgondani? Wit lah. Cakil Tracu Tresna iki. Dasar kawara nyata. Sopo kowe? Ora ana jenenge. Kowe sopo kowe? Empuh. Ayo. Cakil pringgondani apa cakil Tracu Tresna sing bakal menang? Ayo tak ladeni kene saketemu. Loh. Sapa iki? Aku. Sapa ya aku? Aku buta pringgondani kowe sapa? Aku buta Tracu Tresna. Walah dalah kok musuhe padha kabeh pancen ngene. Wah. Ayo. Kowe apa aku sing mati gaglak limpamu tak glak-glak dhisik. Wah. Waduh. Waduh. Wah. Wah, mati. Oh, sing mati. Oh. Waduh. Oh. Waduh. Wah, oh. Waduh. Ayo, weh. Waduh. Wah. Waduh, mati aku. Wah,
Dar kowe, ayo. Wedian. Ah. Ah, waduh. Ah. Ah, ya. Wah. Woi. Ah. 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 Ah, waduh. Ayo sambat oi. Waduh. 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 Ah, ayo. Ah, nyamuk nyok noi mangin nyok. Mà nhị ngơn. Ayo. Ai mấy cái ai chết mấy cái mấy nhạc mấy cái mấy cái thì chưa mấy cái mấy cái nhà mấy cái mấy cái Ngọc mà nhanh. Nghe anh ngon. Rồi nhà mình lúc mình nhà muốn nhặt nhị uống rồi. mấy cái Nè, mẹ sao rồi mày nó không? Rồi nhà bạn nhớ mà nó nhảy mà nhảy. Ya kita pergi. Kita pergi. Nah, ini omongan nghe lagi buat nó có omongan opo. Ngoài nhiều bọt nhiều ngoài ngục. Ai kita pergi. Sebagai jika bos. Sebagai antek lambang sih. Sebagai. Mà nhị ngơn. Anh mau muốn nhổ bằng ngọ ê. Con ngậm nhà con nhẹ muốn nhổ hay đâu. Muốn cho bằng nhổ bằng ngọ ai cái này. Nha, con nhà bầu bỏ, con nhà mạnh này nè. Sebagai. Nha, nhổ năng. Năng. Ê, năng. Sebagai. Mẹ. Just karaoke just Sebagai mesin sing bayari karaoke sebagai. Ngoài omongan omongnya. Một. Cepat. Ngap một. Cepat tikir. Nyambe. Cepat. Ngọc bạn nhất ân. Anh nhung. Cepat. Anh nhung kệ bạn nó cho. Cepat. Nhà mày. Cepat. Nhà. Ai cepat. À một nhóm nhỏ mà. Ba tinggal. Nhau, ngồi lại cái mùng nhoi ngài ngài.
Kajaba kajaba kajaba. Kajaba kasisukuba. Kajaba kasisukuba. Nyemeng. Kajaba kasisukuba. Nah, baik aja, mundur baik. Mundur baik. Một người enan. Ora waras. Ngetap-etapi ora patio. Nyenengmu nyomo nyenengmu. Nikmati manik ngasih mo. Barber nyop. Barber. Manik ngasih mo nggih. Ayo kowe mundur kono matur. Matur karo Prabu Stijo Ngengengken kamu. Ayo saiki patih padha patih ya. Ayo saiki patih Traju Tresna musuh patih Pringgondani. Kowe apa aku sing kalah? Ayo kowe apa aku sing mati gaklak limpamu. Wah, mati. Wah, otiar. Wah. Ayo, wah, mati. Loh. Wah. Loh.
Wah. As. Ut. Wah. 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 Biar. Wah. Sian. Wah. Wah, biar. Wah. Ah. Wah. Ah. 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 Wah. Bangsat ale. Adut kaca gembelo sirahmu leleng pacakmu. Kowe wis gawe pengaruh supaya Adipati Wawana manggon ning nggonmu. Aku rakon nanging Adipati Wawana ingkang nyuwun. Aku mung sadurma ngayomi marang Wawana. Rasa kakehan wawadan. Ala sirnane kowe mung arep ngajab suwe bumi Tunggarana dadi duwekmu. Moko sejatine Tunggarana kuwi mlebu wongkon Traju Trisna. Nanging kowe malah serakah. Aku ora duwe niat milik Tunggarana. Nanging manut sejarah Tunggarana pancen dadi wewengkone Pringgondani. Kuwi omong pawadanmu wae. Bakune saiki Tunggarana ditohi nganggo pecahing dada luntahing rudira. Yen pancen kuwi penjaluke Kakang Stijo, ayo tak ladeni untapke nyawamu ning Yomane Loka Sirna. Prapteng Lampus. Biar. Wah, mati. Biar. Siap. Mati ya. Dia mati ya.
Wah. Mati kowe. Sampatku. Mati kowe. Mati kowe. Sial. Wah, mereka kencang mereka yang. Mandek kong ker.